Semangat ning kene. Didelok samene mbane kowe mosok aku ngedek. Santai. Ini masih kecil. Masih kecil, tenang. Ada yang lebih besar. Tak tunjukkan kemampuan saya. Tunggu. Yuk, lanjut.
Lho iki wong-wonganku kabeh lho nyambut to iki. Kowe meri, Ora nek bisa nanggapi gitu jane. Bener. Masih iki. Omongono. Iki lho, Man. Aku iki ngomongi, masyarakatnya kan tepuk tangan aku gak. Kok kaya ngono to kowe? Lah piye? Lah iki. Nyambut to. Delok masih nek jungkir balik tepuk tangane kaya piye? Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu mangke nek kula satu tepuk tangan nggih. Mas. Aku wis ditepuk tangani ganti iki adikmu iki. Ya kowe mau wis delok masyarakate delok. Ayo Mas tarik. Ganti adine. Bukti piye adikmu salto kaya ngono tepuk tangane ora umum. Basa kuwe apa kaya ngono kuwi? Lah piye? Ayo Mas, sadar. Kurang bukti wong iki. Pun meneng mawon. Kodok orek. Kodok kenduse lagi metu. Ora to, Bre. Wong kowe kerek salto kok suwimu ra Ram. Orane suwi aku iki sik tebar pesona karo cewek. Oh, tebar pesona kaya ngono. Sing ndi? Ya. Nek kowe iki ngono aku ya duwe masane. Nyapa? Aku nek karo iki. Kowe kuwi aku ya duwe, Dre. Ya nek aku kelase. Agak oke. Ya nek aku model nang ngene iki. Lah apa wis tuwek kaya ngono kuwi kok seneng kowe. Iki kan sik urung gigi. Iya, gigi ki wis tuwek kok.
Nek aku yo ndake mbak iki modern ya. Yo ora apa-apa. Salto sik. Ya kan salto sik. Alah. Wong kabeh tanggapan utawa ngono nek kok Yo bene. kok iso. Pura-pura iki wis ora duwe. Yo sing engko ade iki nyambut gawe sing tenangan. Antusias masyarakat kene ora mung Dik. Delokan. Golek ya apa kowe? Iki kok sitok to? Niki kursi tok niki, Mas. Balonku digo nyandi kuwi. Iki kok kaya sing sak cilik ae to, masa kuwi. Ora apa-apa, kudune awake dhewe antusias masyarakat koyo ngene. Anake sapa nih? Ya Allah. Ganteng. Ya. Antri karo Pak ini. Piye? Ora ning ngono ki. Kudune awake dhewe ning kene luwih semangat neh. Mergo awake dhewe ditanggap bos ngendi? Bos terop iki lho. Bos terapmu kuwi ya iso. Bos Taiwan. Oh iya ya. Masalah sing duwe hajat mau apa? Wong Taiwan. Wong Taiwan. Iki mau hajate apa to? Mulai iki disunate wong. Sapa nih? Pak ini. Oh, Pak sunat anake diakikoi. Iya. Oh, alah. Iki mawon. Iki mau sing disunati disunati. Sing gak ada hajat pundi nggih? Kan medal mawon monggo. Weh, Bu, aja repot-repot rasanya ngono lho. Alah. Iki kok urung barang kok. Yo. Bu, kowe iki dudoi apa ngeweki? Ngeweki. Ya. Bilang iki aku. Iki gue senanggap nambahi. Pundi sing gak ada hajat? Sing gak ada hajat pundi, Bu? Iki aku wis bisa ngoni aku tak antar sisik. Oh iya. Ya, ayo. Apa yang bergerak? Oh.
bose yo iki. Bos Taiwan deh ya. Bos Taiwan. Yo. Bojone ndi iki? Ya Allah. Oh, alah. Ayo. Iso, iki ngedek berarti iki. Ganongane. Iya. Iki ana 3 persyaratan, Dre. Pak, niki wonten 3 persyaratan. Sing setunggal ngedrek buke, sing kalih ganong napa nyawer. Pripun? Ayo. Ganong ngedrek buke napa nyawer? Manut, manute pripun niki? Manut sing ngomong. Manut sing ngomong nyawer. Nyawer no. Piye iki sudah. Yo disaltone kok ben disawer buke ayo. Boten to, Pak. Gue sing nyawer. Sing lanang yo mbok. Lah iya. Aku ngene waktu sampe. Enean, ora enek bae. Iya, aman bojone. Ngetrek, Bu. Wayahe. Hei, aku ngerti. Kenapa? Nek kaki sing romantis ngono iku kudune ning omah. Lah iya to. Kok malah panggah ibu Dek lek ngedek ya Allah, Dek.
ngomong aku nih, Dek. Suwine saking ning Taiwan lali ning Ponorogo. Iya. Oh, kowe arep ngomong? Orangnya piye-piye bi, iki ngono masengi, lek kerja nyambut gawe teko ngendi-ngendi, parane yo nyandi nek ra bojone iki. Kok ada iso. Kadang-kadang yang LC tapi cuma ngomong. Lah iku sama wong oke. Piye iki? Tapi bi. Iso wong iso lomane kaya ngene lho ya Allah. Aku ki turut bahagia apa ngene iki. Tenang, lagi ditanggap pisan ning kene perdana. Nek nyawer ya Allah, ora umum dek. Ya mugi-mugi didongakne sikno. Ya assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya ndadake dongane kowe sere iso. Ya. Nggih, niki masyarakat putih niki. Bengkol nggih. Nggih mugi-mugi masyarakat Bengkol, warga Bengkol mugi-mugi diparingi panjang umur, amin. Diparingi sehat selalu, amin. Diparingi rezeki ingkang kathah, amin. Rezeki lancar, mugi-mugi sae sedaya, amin. Nggih, ora nembokin kata lumen malih teng Mbak sinten iki? Mbak Niken kali Mas sinten? Mas Komeng kalian Mbak Niken mugi-mugi tansah diparingi panjang umur, amin. Sehat selalu, amin. Rezekine kathah, amin. Samawa sampai kakek-kakek ninen-ninen Allahumma amin. Ya. Orang, kowe nek gelemmu ngendi? Cemo mangkat dhewe kok. Mangkat dhewe. Lah, ki lho kowe ora njaluk. Aku benyok sewu. Aku aku lho. Bisa ngomong lho. Nangis sik. Ora disangoni ndadake kowe kiprah sik, salto sik. Baru njaluk mbake kali Mas. Yo alale. Kowe iki tak jane kene ado-ado do kono lho. Yo. Kowe iki kok suwe-suwe. Hop. Aku jane-jane kok malah dikek-kek aku Kowe iki aja kesuwen wis wayahe iki menjelang sore. Nah, kudune wedang jaluk iki. Nah, iki waktu iki terbatas. Ya, Ayo Mas. Yo, jadi ning le. Oh.
Ini karo sapa? Rombongan karo sapa? Gak merahmu kuwi karo aku kok. Kowe yen mau mobil sapa? Mobilku to. Lah bensinnya 50 bre. Mare sapa sing mare sih? Bensinnya 50.000 bre. Andre, saya tahu begini, jangan panggil wong ya marah ya. Mau balik bocor selaweru. Rembok dek, rembok. Nah ini berarti nggak pas yo. Yo. Pas Wahyu Sobret si mobil ini. Go. Khususnya tukang motor pajak kepul wong. Halo, Selo, saking Mas Wahyu Sobret. Matur suwun sanget kula, Pak. Matur suwun. Selo, iki wis disangoni kudune didongakne sing apik sih. Semoga Mbak Mas sehat selalu, rezekinya tambah kata. Amin. Semoga ben duwe mobil Alphard apa Innova jangan apa pinter. Amin. Ya wis apik dongan. Ayo, Pi. Yo. Iki nggih enek sing nyumbang ngarepan iki. Yo, nah. Iki.
Monggo. Tak omongi, kowe aja ngawur nek iso ngawur ya. Nek iso ngene iki, Ora apa-apa. Kayak iki ade waktu iki wis mepet. Oh iya, ya wis nek lagi ngendi? Barongan, ya wis nek nang ya. Ya, ya. Monggo sing bareng ditampil nih. Yo.